Iya cok. Langsung kemauan Tri Sangga Husa Husi. Bakul dawet nyun ngapunten ya sik to ya ning wong nagih utang sik paling ora dibalesi piye sik mari tanggapan ngene ya ngono. Oh ngoten nggih. Nah, ya diaturne sik ngono paling ora awake dhewe. Jumeneng piye? Ket aku arep muni mang ra kepenak asline. Pripun? Arep muni wis ngadeg ket mangkit kono mang wis ngadeg kae ngono. Ora kepenak, Pak. Lah urung e. Beh, ya wis. Mugi entuk berkahing widi ati ngomong tansah lipat panyuwunku setia kula tansah
sing senggak ning mburi ya kurang sip. Kurang pro. Wah, kurang kompak, ora bareng. Ya igone lintingane ae. Lah, bareng ngono kaya wong ning alas. Iya, Mangsaku. kaya kukuk kethek. Kaya mburu celeng. Anjaluke dielingne sik, mari Iya. dielingne ya kebablasan. Nggih, matur nuwun nggih. Nggih. Terus sangga ki kadang ya gregetne, kadang ya Pripun? ngledakne. Ya ngono kuwi. Ya Lek ora nglegane, ya dikongkon ngregene. senggak ting klencil, masa kongkon senggak sakarepe dhewe. Iso kaya buruk. Lah niku lek danyeng ngoten niku ngono. Iya ketara. Apa meneh iki sing apa iki jenenge sing nabuh Sing gede-gede. gitar lho, sing gitar. Oh, sing gitar. Kancane Mugi Lestari kayak yo. Ngono ta karo dikenekne. Mugi entuk berkah ing